Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katur dumateng panjenengan para pinisepuh sesepengkang satu kula pekteni. Para tamu kakung putri ingkang sinedhan ingkang luring budi. Para sutresna pamitri budaya dulung ingkang winengguing karayon. Tumarno mudha dalasan mudha ingkang kula tresnani. Wilujeng siang wilujeng panggihan kalian Aldista Musik. Cumpleng plumbon tawang mangu pimpinanipun Roko Mas Martianto. Siang kalangan sowan wonten dalam kang kinurmatan Bobo Tukino Patmo Miharjo sekalian. Siang kalangan netepi jejering aspumi wasutin Maharjo Siwat Mojo putunipun Tiayu Roro Fairi Tina Wardani sarjana pendidikan. Yang sampun sumetiu Cinatu Kromo kalian Bagus Hengki Irawan Atmojo kagungipun Bobo Sugnan sekalian di dalam saking Bomo RT Kaleh RW Sekawan Ngelebak Tawang Mangu. Supo parisuko lumantar Aldista Widowati kang ngongkos tunggal saking Karang Padan Yajeng Ayuari jumeneng saking Palenggan Wong Ayu. Widowati kang ngongkos kalih Widowati saking Kota Duren Jumantono Yajeng Ayu Asri jumeneng saking Palenggan Wong Ayu. Dalo kula piyambak diwardianto saking Laladan Kerten Jantiarjo Karanganyar tentrem. Ingkang saljun wilujeng siang wilujeng kulengan kani suko martikan yang menggali sinambi midang ngetaken uga mirsani Aldista Musik. Bagus sing nyanding kali gandeng kene iki gandeng kene kene iki repepeh repepeh temanten kekalih gadungan nggih tepangaken Pak Bu menika kekalih-kalih pun bojo kula pitados Bu mboten percaya nggih Bu nggih matur nuwun. Monggo langsung mboten menawi setunggal malih dipun aturaken langgam Jawi pelok 6 mangke setunggal mriku setunggal mriki nggih. Pelok patet 6. Murwanila kase satya ya jumangka nganti putra lan putri nenggih rama tamung sadaya pinayunganing yuang wedi di
setunggal mereka, setunggal mriki. Sing mereka mbok uwek napa mbok enom, Bu? Hah? Niki mbok tuwa, niki mbok enom. Saben dino mangalammu sroning sepi, sepi aku serapati seneng. Lah pripun? Ulah amben dina gur masuk angin. Oh ngoten. Wiki kok ya ngono to, Mas. Kok ya wis sepuh dadi ya maklum. Nggih to? Karep ketoke diriri sing ngendang arep tak keke. Sing mbok tuwek nika. Walah. Aku pilih karo Pak Sular wae kok. Aku karo Pak Sular. Kaya kodhok gayo lintang. Pak Sular kali kula mawon. Berarti meneng-meneng ki ya kabeh bojoku nglirik Pak Sular ngono to. Lah piye Mas wong kabeh ora dadi ngopo yen pancen bojo-bojoku dina iki nglirik Pak Sular. Heeh. Mangsekseni Kyai Bomo sedaya. Bojoku sok dakohke ning Mas Sular. Engko Mas menawi kersa. Aja tenanan aku ya ndredeg Mas. Bojo kok iso dakohke iki lho. Ora cepet sae iki. Bojone bagus kok ngene kok jek nglirik. Alah alah bagus sangko ngendi to Mas? Mas Sular kalah aku iki padha bagus e. Oh ngoten. Gur beda nasib. Nasib jenengan elek. Ya ditutup nek. Hemong kok Kang Mas. Terima kasih.
Matur nuwun. Sampun. Matur nuwun.